becek ketitik ala ketara wis suwe tak lirik jebul dirabi kanca. Laki-laki yang keren itu bukan yang mengatakan I love you, tapi yang mengatakan kobil tu. Nah, cocok pura, cocok pura. Dia yang selalu membawa mawar dan coklat akan kalah dengan dia yang membawa mahar dan seperangkat alat sholat. Nah, kula hormati malih akhin al karim ibn al karim Gus Azmi Iskandar. Terus Gus nggih. Alhamdulillah. Kalian Gus Fandi Irawan luar biasa niki. Tepuk tangan buat beliau berdua. Beliau berdua niki mboten nate leren, los-losan niki. Keliling Indonesia, bahkan keliling dunia. Terakhir sampai Zimbabwe nggih. Luar biasa niki ngantos poso niko sowan Habib Lutfi bin Yahya. Selawatan penutupan majelis napa nika nggih. Alhamdulillah niki luar biasa, muga-muga beliau berdua sehat. Jenengan lek panggil beliau langsung selawatan karo ngelus weteng. Bu, ben anake ganteng kaya Gus Azmi. Ganteng kaya Gus Fandi. Tapi yo panggah ngenten anu, panggah sing nentokne mengke lanangane. Lek lanangane kaya garangan ngarepku ki ya ora iso wis. Alhamdulillah. Sedanten para hadirin wal hadrat rahimana wa iyyakumullah. Sepindah dalem matur puji syukur wonten ngarsa dalem Allah. Kula saged sowan panjenengan mugi-mugi sing rawuh niki diparingi barokah kalian Gusti Allah. Senajan to adem-adem tasik semangat selawatan to nggih. Tasik semangat selawatan to nggih. Wong adem niki wau. Kula nguyuh ping pindho kok pisan. Nggih kula nguyuh wis ping pindho, tapi sak adem-ademe hawa cek luwe adem sifate dheke ning aku. Garangan-garangan ngone nyorak. Wis pancen rai-rai ra ngangkat kabeh pancen. Alhamdulillah. Mugi-mugi jenengan sregep selawatan ngeten nggih. Alhamdulillah. Kula kemutan hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas. Enten dua kenikmatan yang kebanyakan tiang niku padha ngetuni lek wis kelangan. Dadi enten dua kenikmatan sing kebanyakan kula panjenengan niku baru sadar lek niku nikmat yang luar biasa ketika sampun kehilangan. Napa mawon Gus? Asihah wal firok. Yang pertama adalah kesehatan. Yang kedua adalah waktu luang, waktu longgar, waktu nganggur. Dua nikmat niki sing gadah sinten? Sing gadah nggih lare-lare enam ngeten niki. Alhamdulillah. Nek pun rodok sepuh, rodok tuwek ngoten niku nggih. Pun mulai penyakiten kaya mbah-mbahe sing tengah-tengah niki alhamdulillah pun sepuh-sepuh, kira-kira ki yo nyuntikne ping 4 seminggu. Duh, mergo wis sepuh, wis enek gula darah, wis enek asam aurat. Urat wa aurat. Wis enek asam urat. Tapi lek jik nom-nom enten iki sehat-sehat. Lho niki kuat tok iki lho, cacah iki kon selawatan sampai jam 3 kuat tok, Pak? Kuat napa mboten? Kuat? Heeh, selawatono dhewe. Lho, sing gadah niku lare nem. Cuman lare nem niku nalikane usia mudane niku kebanyakan tidak digunakan untuk hal-hal yang positif. Godone kathah. Nggih, godone kathah. Kadang-kadang cah nom niku, nyuwun sewu, cah nom niku biasane mikire namung seneng-seneng kemawon, ora mikir resiko. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih. Mulane banyak yang terjerumus narkoba, dem-deman, enek sing pacaran kambek dhe'e. Kadung diopeni awet SMP sampai SMA, sampai kuliah. Gaene digoncengi, gaene yo ditraktir. Ngene iki selawatan yo budal bareng. Jebule rabine karo kancane. Lah. Wonge teko
teko kabeh ngene lho. Becik ketitik Allah ketara, wis suwe tak lirik jebul dirabi kanca. rasakno we. Ya Allah. Mosok to? Mosok pacaran kok kaya bakulan montor. Aku sing ngopeni kancaku sing numpaki. Lho, ya apa ora? Urung karuan jodone kok. Urung karuan jodone. Lho niki kan dipikir namung seneng-senenge mawon, Pak. Akhire dhek galau. Wektune sing kudune kenek nggih sekolah, kenek nggih nyambut gawe, kenek gawe selawatan karo Gus Azmi ngene iki. Akhire dinggo ngopeni barang-barang ngene sing ora mesti. Ken apa mboten? Nggih. Lho ngeten iki kan jenengan malih mundak galau, akhire nyuwun saya ngurung diri ning kamar. Ora salat, ora ngaji, bocah teko. Bar kuwi wonge ngendhat. Ngombe Gramason. Ben modar pisan. Lho masa muda niki monggo digawe seapik mungkin. Iki lho kaya Remas Al-Amin kambek kanca-kanca Karang Taruna niki lho tepuk tangan. Lho niki leres niki. Wekdale didamel khidmah teng masyarakat gawe selawatan. Insyaallah ben taun ngundang Gus Azmi karo Cak Fandi. Allahumma. Duwite kondi, Mbok? Ya pokok ndonga sik kok ya tetep. Beres ora? Utang BRI ya kena kok. Duitnya kok pusat Gus? Aku dia semi Gus Azmi ra kuat aku. Padahal aku lanang lho. Gege aku ra normal. Jeneke jane latu-latuku jane. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, luwung digawe selawatan ngene iki lho, cah. Masa mudane sampean gawenen sing bermanfaat, oleh nek selawat meluncur, lek wayahe nek pengajian aja mek melu ngaji ning desa nek pengajian. Dadi panitia lek iso. Njogo parkir ya kena. Nggih napa mboten? Nyambut gawe sing tenanan. Lungko sampean gagah, sugih, ganteng, wangi. Wong wedok garek milih. Lho ya apa ora? Cah nom-nom iki lho. Woi cah jek melek apa ora wae? Engko lek sampean gagah, wangi ya lah, wong wedok kentil kabeh wi. Allahumma. Laki-laki yang keren niku nggih. Laki-laki yang keren itu bukan yang mengatakan I love you, tapi yang mengatakan qabil tu. Nah, cocok ora? Cocok ora? Dia yang selalu membawa mawar dan coklat akan kalah dengan dia yang membawa mahar dan seperangkat alat sholat. Nah, gitu Gus? Gus, Gus ini sudah pacar bareng Gus? Pokok aja gelem rabi kambek cah tawang rejo Gus. Itu keberangan semua itu anak-anak itu. Ya Allah, lu nggih. Wes gak usah pacar-pacaran. Ora usah pacar-pacaran. Jane yo gak apa-apa hak-hakmu sih tapi jane. Tapi lek cara sampean pacaran sing getun sampean dhewe. Awakmu kan yo ora ganteng. Duit yo ora duwe. He to? Ngeslot yo kalah terus. Bocahe teko? Nah. Orang ganteng, randuwe duit, ngeslot yo kalah terus. Kok wedok gelem mbek awakmu jelas kemungkinane loro, siji ngesakne, nomor loro cahe gabut. Nah, wangi teko? Teko kabeh ngono lho. Lho bocah kaya Gus Azmi iki lho, fokus selawatan. Cak Fandi fokus selawatan. Eh, Cak Fandi. Rambutnya kok kaya kawul. Lho ciri khas beliau itu. Heeh, gak bahaya tak? Ya bahaya. Lah wong milarone kecantol kok. Guyon lho, Cak. Engko WA aku mbok blok kok. Lho, kesampean kok ditampa? Ngene lho Mas, teorine ngene lho, awakmu kok elek, duit ora duwe, penguk ngentutan pisan. Kok wong wedok gelem berarti kemungkinane loro. Siji napa? Cahe ngesakne. Nomor loro?
mergo cahe gabut cah wedok ki lek ketok ben ketok gak payu ben petok payu asli kan gak payu deh WA mu dibales ben ketok payu meh dong pora cahok menduh niku mengke sampean kok dhewe petuk kambek sandure awakmu kok ditinggal pas sayang-sayange ngenes ora iya rungokno Ultraman berubah mergo enek bahaya dhewe berubah mergo enek sing luwih duwe segalanya. Akhirnya nyetel lagune wile Mas Gilga wile ngomong tak turutane lah kok apal awakmu aku ra masalah sing penting kuwe cah lek nyanyi gawe lampi aja gawe ati ngono ae nangis bahaya ta bahaya pol ngene iki lho penak selawatan ngene iki lho penak lho sampean timbang ngene iki lek sampean umpama menawa lho nggih iki enek sing rawuh dan tersakiti dengan masa lalu tak omongi sampean sing pernah disakiti kambek cewek tak omongi mas balas dendam terbaik terhadap mantan adalah menjadi sosok yang lebih baik dari masa lalu. Cocok ora? Ya ngeslot dimareni. Tasnim iki. Kamim, di kamim bocah ndi to? Lah alah rupane kok genset kok. ngono nabuh bas bulet ae dek. Loh nggih napa mboten? Pantaskan dirimu dulu. Mbak-mbak kene nonton, Mbak. Halo, Mbak. Sampean ayu, solihah, apal Quran, anggun, payah. Wong model koyo Gus Azmi langsung ngelamar sampean langsung. Lah saiki yo ora. Awakmu crongoan ngono kok. Hati-hati Gus, kamu aku nguyuh dek kono no diinceng. Ning kono mang aku mandak mlaku no tokno. Terus jawir kancane, Gus ora katokan. Wong Tamang Rejo gak bahaya ta. Lho, sampean pantaskan dirimu, Mbak. Loh, wong lanang niku klok-klok kadani sampean. Wong lanang niku seneng cah wedok sing anggun menengan. Wong wedok sing rada-rada cerongoan, rada-rada gampang ngecer. Ngecer niku ngene lho, Mbak. Sampean mek fokus, Dik. Mbek fisike sampean tapi akhlake enggak ketoto. Terus ngene iki teko. Terus foto raine. Lek foto ngene lek foto, mripate karo rada merem ngene. Bocahe teko? Terus lagune niku lho, Gus. Ya nafsu ti. Aku ora roh lho ya nafsu ti maknane apa to? Nafsune Siti apa? Gadangan wati. Lho ngono lho ketoke ayu, ketoke selawatan ngarep dhewe dibuka WA-ne bakno kos-kosan putra. Alah. Bocahe teko? Teko kabeh ngono. Meneng opo, Mbah? Nyawamu cepot engko. Kok padha piye kok? Ngejak padu lah kokan. Ngapunten lho Gus, guyon tok. Wis jenengan enakne laren. Jenengan untal napa ngonten saenake. Degan ki ya oleh. Ini degan ini manis. Tapi jek manis sampean. Ya. Degan ini sandasnya teman-teman itu loh. Jadi kalau teman-teman nganyelnya gemplang saja itu. Cepot itu ndasnya teman-teman.
Wes balik ngaji, balik ngaji. Jadi sampean memantaskan diri dulu. Oke. Sampean aja fokus ning fisik tok. Sampean kuwi lek fokus ning fisik, hanya fokus ning wajahe sampean, sampean macak hanya untuk memikat, maka yang datang itu hanya para penikmat. Yo ora? Yo ora? Cantiknya wajahmu menjadikan laki-laki menatap, tapi cantiknya hatimu menjadikan laki-laki menetap. Cocok ora? Tak dongakne solih-solihah kabeh. Dadi garangan mati dimareni. Ngono iku kadang gak dadi garangan. Wonten iku cowok ya akeh lho maksudne, Mas. Kabeh garangane disemauri kabeh. Mboso kambek pacare konangan, ini siapa? Jelaskan padaku. Iya. Garangan waktu jurusnya mek sitok. Aku sama dia itu cuma teman aja kok. Ah. Bocahe teko. Teko kudunge pink. Sing kudung kuning insyaallah. Mundak nemen. Wes balik. Siji sehat, nomor loro waktu luang sing gadah cah nom. Ora enek critane cah nom sukses. Niku nganggur, seneng-seneng niku mboten wonten. Gus Azmi niki viral awet alit, direpotne tiang-tiang kok ngene iki lho. Awet cilik ya Gus ya, sampean dadi vokal niku nggih. Aku sampe mikir pas lagu napa, lagu ayah niku lho Gus. Lagu ayah niku sampean nangis-nangis to. Aku yang batin, bocah nangis barang. Batinku koyo ganteng-ganteng ae batinku. Tapi tak delok batin ganteng tenan. Awet cilik lho niki. Direpotnya tiang-tiang itu nih lho Pak. Saya bertemu beliau niku 3 kali. Pertama teng MTSN 9 Nganjuk, MTS Kronggot. Kedua teng Haule Bayi Kusikdam niko. Terus ketiga niki. Jadi awet cilik niku yus ganteng ini yus cetakane ngono bos. Gira ini yura kena. Koyok sopo jenis tukang bas wi. Alah koyok kami me ya wi pedot. Padahal ini ketak emeh mirip Pak Zawi. Walah temimim. Kula wes kula tepang Cak Fandi nggih pun dangu niki. Kula tepang Cak Fandi niku mulai beliau masih masyaallah faceband di mana-mana, ikut grup hadroh di mana-mana. Kemudian beliau juga hafalan Quran. Iki hafal Quran iki, Bos. Ora kaya awakmu. Hafal Injil. Gak bahaya ta? Hafal Quran niki, niki hafal Quran Cak Fandi niki. Suarane nggih enak alhamdulillah cahyo nggih ganteng. Jenggotnya tipis, kok kayak wedus toh. Ora cak, ganteng kulo tembok ya bolak balik kalau Cak Fandi. Beliau ini setiap hari ganteng niki, wira wiring ladeni umat. Lo niki konco konco sedanten niki, kulo niki niki kali Gusikdam niku, opo nah kayak glut, opo wiya opo cah, glut, koneng panggung kene lo gitu lo-loan. Lumayan lho sebagai pencak dor. Wes, gelute wes. Kok sing menang musuh aku? Aku tak melayu. Wes, pon siap ngajine. Dadi ora enek cah nom critane niku nganggur, sukses niku mboten wonten. Cah Banser monggo-monggo Banser niku. Wes langsung sasak mawon. Ketokane sing rusuh langsung penggalek kepalane rawuh. Aku sing ngongkon. Tanggung jawab kok Mbak Lurah di wong e. Pun nggih lanjut nggih ngajine ya. Mboten dangu, setengah jaman paling. Pun. Lah, dadi gak enek cah nom critane nganggur sukses mboten wonten. Mulane jenengan-jenengan lek pengen anake sukses ampun nganggur. Nggih, pokoke nek kegiatan-kegiatan positif ngene iki, insyaallah jenengan kudu berangkat selawat. Asmara hancur selawat meluncur, monggo sareng-sareng lenten acara-acara itu sekuyung bareng. Mugi-mugi istiqomah barokah. Tapi aku rada gelo lho kene, klerunggon. Malah kedelep aku malah. Wes, kula pengen ngejak selawatan jenengan. Iki mengke ndang Gus Azmi malih ndang selawatan malih. Bila dirimu cinta pada Allah Ta'ala, janganlah engkau melanggar akan perintahnya.
Suara aku lek didu karo Gus Asmi wani lho. Saya gak wani mek raine tok lah. Ana sing penak. Aku ra wani ya raine. Pira 6 peng 10. Aduh heram. Ya, male. Bila dirimu sayang pada Nabi Muhammad, janganlah lupa kita untuk ber tangannya diangkat selawatan bareng kula kalih grup Miftahul Huda Nurul Iman. Ya. Nurul emeh padha. Ya bareng. Allahumma sholli sholli ala Muhammad. Hop hop. Mim kamim. Boleh dendam ya aja ngono. Gelut apa piye? Wani tok aku. Digojloke mau ngebasi lah. Lha mosok wong telu ora kalah we. Aku bagian nyekel tangane, Cak Fandi bagian nyekel kiwa. Gus Azmi gak nyekel lato-latone. Pas we. Cepot lato-latomu. Mandak ngono e mau nabuh. Lah lah, ngono e pure kaya perawan e. Mim kamim. Rupane kaya uwak e kok. Jak selawatan pisane mah. Ya ayo selawatan malah ya. Ya ya ya. Allahumma sholli sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli sholli alaihi wasallim. Bila dirimu cinta pada Allah Ta'ala, janganlah engkau melanggar akan perintahnya. Bila dirimu sayang pada salli ala Muhammad, ya Rabbi salli salli alaihi wasallim. Allahumma salli salli ala Muhammad, ya Rabbi salli salli alaihi wasallim. Pada Nabi ya bareng. Allahumma sholli sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli sholli ala Muhammad, salli alaihi wasallim. Tepuk tangan buat panjenengan. Kula dongakne anake sholih sholihah. Dadi kiai kabeh. Dadi tiyang ahlul ilmi kabeh. Ahli akhlak wal adab kabeh. Penting, sing penting ilmune mbek akhlake. Kula pengen matur jenengan iki kula kampanyekan di mana-mana.
pokok nyekolahne anak, mondoke anak, niku ojo niat anake pinter. Ojo niat anake kudu juara, kudu ranking mboten. Niku mengke niate kleru lek anake gak pinter, niku mengke diseneni. Lek cara gak ranking anak diseneni. Lek gak juara anak digremengi. Padahal gak enek alamate anak soleh kudu ranking. Lho niku lho alamate anak soleh ana papat, iman, nomor loro lisane alus, nomor telu kambek kanca-kancane grapyak ora gelutan, sing terakhir ngilmune diamalne. Leres napa mboten? Penting anak niku akhlake apik, gak ranking gak popo, aja dipeksa. Le ta bagus. Pokok lek enek pengajian berangkat ya. Pirang-pirang lho. Ra'aitul ilma dawuh Imam Syafi'i ngenten. Niki jeneng beto mantuk monggo. Dawuh Imam Syafi'i ra'aitul ilma wa sahibuhu karimun. Walau aba'uhu li'amun. Akeh pirang-pirang aku menangi wong sing basicnya latar belakangnya anaknya orang petani, anaknya orang biasa, anaknya orang pedagang kambing. Wong biasa duduk kiai, tapi delalah kok ditakdir Gusti Allah ahlul ilmi, ahlul akhlak, akhirnya jadi wong sing hebat luar biasa, jadi presiden, jadi pejabat, jadi kiai di mulia ini Gusti Allah. Mulanya kalau dongak nih anak-anak jenengan akhlaknya apik kabeh. Kalau niki asli anak emang berjo aku nolak bu. Loh, piye to wong iki? Koyok milurun ae weh. Aku tak taboki lho Pak weh. Kula niku anake wong Bulurejo, Mbak Ibu kula ing Bulurejo kono lho. Mbah kula setan sawah, demit sawah. Yang bener lho wujute ya ireng ngene lho. Kaya mbok takoni. Kula niku Mbah kula mriki lho Gus, Mbah kula mriki. Bulurejo pokok perapatan pertama niku ngaler. Kula iki putune wong Bulurejo mriki. Petani. Tapi ibu kula ngengkel apalan Quran, akhirnya ibu kula apal Quran. Duwe anak ya mbedike kaya ngene kok ya iso ceramah, padahal kula mboten nate belajar ngenten iki mboten nate. Lomba nggih mboten nate. Tahu lomba pisan ya ora juara kok. Kula niku sing juara lomba qiraat. Cara Gus Azmi ditumbe aku ya wani tok. Lho wani menang aku pete Gus Azmi gak melu. Lho lomba qiraat kula juara siji sak prambon, pesertane pira? 3. Saya siji ra teko mergo wetenge murus. Saya sijine tiba kok montor ning sanggrahan kono. Ya pas to gara aku tok. Lho kandhane wong pinter kalah karo wong bejo, nggih napa mboten? Aku bejo pas kuwi. Saedong, saedong. Lho dadi kula piyambak niku asli nggih anake petani biasa apa mbok kira terus anake kiai ya ora. Tapi kok iso ceramah ngenten iki mergo riyadhah, mergo ngaji ngene kiai-kiai. Mulane kula promosikan di mana-mana, kula kampanyekan di mana-mana. Anak dadi apa ae monggo, penting anake ngaji duwe akhlak duwe tata krama. Siap? Kadungane rezekine lancar kabeh. Mugi-mugi ahli selawatan kabeh. Akhlake kaya Gus Azmi sae, ganteng, bagus, kaya Cak Fandi, ganteng hafal Quran,